Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa syukrulillah, wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Amma ba'du, ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa azwajihi wa dhurriyyatil kiram, hadrati jami' ikhwanihi min anbiya wal mursalin wal awliya wa siddiqin wa syuhada'i was salihin, as-sahabati wal qarabati wa tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil ulama ila yaumil muslimin mukhlisin muhaddisin fasir wa jami'il malaikatil muqarrabin wa ila khamis qad jailani wa ila syakhullah wa syakhul masyari jabal hamas wa masyarakat itu sebisi samturi khanna syekhina una haud man tawasala ila syekhuna wa syekhu masyayikh al-fatihah. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain. Bismillahirrahmanirrahim. Wa salisuha utawi kaping telune furudul wudu. Iku ghuslu yadaihi, basuh tangan lorone wong min kaffaihi saking epek-epek lorone wong. Yang ketiga adalah rukun wudu, itu fardu wudu, membasuh kedua tangan, diawali dari kaffaihi, diawali dari telapak tangan, dari telapak tangan ke duduk dibalik, siku-siku telapak tangan, paham rek? Ngono. Tapi itu masih hukumnya sunnah, ngene iki, paham? Keran, kalau pakai keran itu cenderung dari siku, karena keran ini, karena logikanya dari sini akan turun kan? Turun ini. Iya, ghuslu yadaihi min kaffaihi, basuh wa dhira'ihi lan apa itu dhira'ihi? Apa rek dhira'i rek? Lengene wong, lengen lorone wong. Bikulli mirfaqin sertane saben-saben sikut, sampai sikut. Andaikan tidak mampu basuh bagaimana? Ya dibasuh no. Berarti ada orang sakit tidak bisa membasuh, maka dibasuh no, diwudukan. Lil ayati krana ayat wa yajib lan wajib apa ghuslu jami'i ma, basuh sekabehane barang fi mahallil fardhi kang tetep ing dalem panggonan wajib, bin sya'rin bayane rambut wa dhufrin lan kuku wa intola senajan dawa apa ma far'un utai iki cabang masalah suwiji launasya la melali sapa wong lum'atan ing sa cemleret ing sa delemok. Nek sampeyan napa maknane? Sak cemleret iku ya titik lho, atau sak delemok, sak seret. Sak delemok titik niku ya, sak delemok. Fan ghasrat mangko kuwasuh apa lum'ah fi taslisin ing dalem wasuhan kaping telu au i'adati wudu'in utawa kuwasuh ing dalem mbaleni wudu linisyanin krana lali lahu maring wudu. La tajdidin ora wudu tajdid, wahtiyatin lan ora wudu ihtiyat ngati-ngati. Ya apa lek ngono ajza mangko nyukupi apa inhisal hu ing wong. Satu masalah kata Kiai Musannif. Sapa rek Kiai Musannif e? Syekh Zainuddin Al-Malibari, mencek eling ya. Siapa gurunya? Syekh Ahmad Ibnu Hajar Al-Haytami. Siapa lagi gurunya nyambung dhuwur? Syekh Zakaria Al-Ansori. Syekh Zakaria Al-Ansori nyambung dhuwur maneh sapa?
Dorong menangi rek ya. Iya. Anak mana kok Imam Zakaria ini apa itu meringkas kitabnya Ibnu Mukri, kemudian itu meringkas karangannya kitab Al-Ghazali, ngono nyambung terus nggak itu. Udah. Nah ini ya, kalau ada orang yang lupa jenenge lali rek. Gupo kabeh wudunya cepet-cepetan sehingga terlupakan ada beberapa bagian anggota tubuh yang belum terbasuh. Ya boleh ngono. Jenenge lupa musyarru. Dia ingat kalau ada yang mengingatkan, kan ngono kan? Berarti apa? Ya sudah, karena masalah. Ngono. Tapi disebutkan oleh Kiai Musaleh, fan ghasalat fi taslisin. Nah, itu terbasuhnya ya, lum'ah tadi itu basuhan yang ketiga. Kawopo. Makanya jangan sekali basuhan. 3 kali. Basuhan yang pertama itu tidak sempurna, maka akan disempurnakan basuhan yang berikutnya, yang kedua, yang ketiga. Tapi ingat, kalau basuhan itu belum lengkap, basuhan pertama belum lengkap, basuhan kedua melengkapi basuhan yang pertama, tapi ternyata masih ada lum'ah sedikit, ditambah basuhan yang ketiga, ini dihukumi 3 apa 1? Ayo, 3 apa 1? Basuhan pertama tidak sempurna, dilengkapi basuhan kedua masih tidak sempurna lagi, dilengkapi lagi basuhan yang ketiga baru sempurna. Berapa basuhan hitungannya? 1, ya kan? Berarti belum dapat pahala taslis, belum dapat pahala mengulang 3 kali, itu kan ya, sunnahnya kan mengulang 3 kali, tapi sudah 3 kali baru sempurna, itu bukan hitungan 3 tapi masih hitungan 1. Itu dalam rangka kehati-hatian. Itu tidak apa-apa ya, tercover dengan basuhan yang ketiga. Atau setelah wudu orang ini tidak langsung sholat gitu kan, au i'adati wudu'in linisyanin lahu gitu ya, orang ini wudu mau sholat wudu lagi gitu, padahal tadi wudu tapi belum digunakan, belum sempurna wudunya, tapi dia tidak tahu. Ini bahas mau nggak ngerti soalnya, bahas mau nggak aru kan. Maka wudu yang kedua dalam rangka i'adah ya, mengulang. Kenapa mengulang? Karena dia juga lupa mari wudu. Mari wudu gak sempurna, mari mau sholat dia juga lupa bahwa tadi sudah wudu, akhirnya wudu dianggap durung wudu mang. Lah wudu yang kedua sempurna, tidak masalah. Andai kan wudu pertama gak sempurna terus sholat ya apa? Kayak cari Gusti Allah gak sah kamu. Tapi kan kita tidak tahu. Paham ya? Nah, mana kita tidak tahu ya, gak kita penerapan hukum apa jenenge batal kemudian harus mengulang, kan tidak tahu masalahnya. Beda lagi, tidak mencukupi ya, la tajdidin wahtiyatin. Ini beda lagi. Ketika wudunya itu wudu tajdid atau wudu ihtiyat. Wudu tajdid itu dilakukan dalam rangka apa? Aku tak wudu maneh rek. Berarti dia masih ingat tadi sudah wudu, mau sholat wudu lagi. Tajdid semacam ini itu tidak bisa menyempurnakan wudu yang pertama. La tajdidin wahtiyatin. Ihtiyat itu wudu dalam rangka apa? Berhati-hati. Sudah wudu sebetulnya, tapi dia ragu. Mau ngentut apa gak ya? Mesti wudu ae. Nah, berarti wudunya dalam rangka ihtiyat kan, ragu-ragu. Wudu yang ihtiyat dan tajdid ini tidak bisa menyempurnakan wudu yang pertama itu. Wis paham? Iki bahas. Wa rabi'uha utawi kaping papate apa? Furudul wudu iku mashubat dirasihi ngusap sebagian isirahe wong kan nazati kaya lingar. Wal bayadilan putih alladzi wara'al udhuni kan tetep ing dalem burine kuping, basyarin lupaning kulit au sya'rin utawa rambut fi haddihi ing dalem batasane ba'di ra'si
walau ba'da sya'ratin lan senajan sebagian rambut wahidatin kang siji lil ayati krana ana ayat ngusap sebagian kepala naz'ah lingar sing ana ki pojokan niku biasa oleh wong budak kan diawali teko kene dhisik tengahe pancet ana sing bareng. Qala dawu sapa al-Baghawi yang bagi saya coba Allah ya yujzi'a yen ta ora cukup apa aqallu kang luwih titik min qadri nasiyati saking kira-kirane bun-bunan wa iya utai nasiyah iku ma anggota bainan naz'ata ini kang tetep ing dalem antarane lingar loro dianahu karena kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku lam yamsah orang ngusap sapa kanjeng Nabi aqalla ingkang luwih sedidik minha saking nasiyah wa huwa utawi lam yamsah aqalla minha iku riwayatun siji riwayat an Abi bener nun apa tak Hanifah ya an Abi Hanifah rahimahullahu taala wal masyhur kang masyhur anhu saking Abu Hanifah iku wujubu masir rubu'i wajib ngusap seperempat sirah. Kemarin kan dijelaskan kalau mazhab Syafi'i apa dirroksi sebagian bahkan di kalimat walau ba'da sya'ratin wahidatin apa rambut siji siti walau ba'da sya'ratin wahidatin. Tapi Imam Al-Baghawi itu menganggap tidak cukup. Imam Al-Baghawi menganggap tidak cukup kalau ba'da sya'ratin wahidatin. Kata beliau minimal itu aqalla min qadri nasiyah, bun-bunan. Berarti bun-bunan sing bagian ngarep dhewe ya. Nah, itu paling tidak itu tok. Jari Imam Al-Baghawi. Karena Rasulullah itu kalau mengusap tidak kurang dari nasiyah atau bun-bunan. Kanjeng Nabi ya wis bun-bunan paling titik bun-bunan. Paham rek? Sehingga Imam Al-Baghawi mengatakan begitu. Tidak cukup kalau sebagian satu helai rambut tidak cukup. Nah, ini juga diriwayatkan oleh Imam Abu Hanifah bun-bunan. Imam Abu Hanifah itu kan syaratnya kan wajibnya kan rubu'ur roksi. Kalau kepala itu dibagi 4. Di belakang, pinggir, depan. Paham rek? Pas papat. Lah Imam Hambali 3. Sini pinggir ambil pinggir. Itu 3. Lah Imam Malik jami'ur roksi. Itu kan bedanya. Jami'ur roksi sulusur roksi, rubu'ur roksi. Sing paling gampang ba'dur roksi. Imam Syafi'i ya, ba'dur roksi sebagian tok. Sampeyan milih sing endi? Ndelok keadaan. Ba'dur roksi. Wamane lanang rambute wis mari dikasih minyak, eman ke banyu akeh-akeh. Wong gare apa? Didik ae. Wis. Wa khamisu utai kaping 5ne furudul wudu iku ghusl rijaihi basuh sikil lorone wong bikulli ka'bin kelapa sertane saben-saben kemiren mingkul rijlin saking saben-saben sikilil ayati krana ayat au masaha au mashu khuffaihima utawa ngusap sepatu lorone rijlaihi. Lek makna biyen iku apa rek? Khuf iku apa? Muza lorone. Mbok iku bahasa biyen iku muza, sepatu boot ya, sepatu boot itu sepatu asline. Mbok tapi sepatu boot itu sepatu sing dukure lho kok anggane gawe tukang nguli iku. Nah, iku dukur. Oh nyawa ya. Lek sawah gawe iku pras gak iso mlaku wong e. Mancep nang sawah. Iya, Dek. Bisyuruti kelawan pira-pira syaratnya mashu wa yajibu lan wajib apa ghusl batini saqbin ngusap jerone bolongan wasyakin lan pecah-pecah
apa contoh sikil iku rek. Kaki kalian ditungkak ya. Tungkak ta apa jenenge itu? Ya tungkak ta. Bahasa saya tungkak itu apa? Tumit. Amit la tumit. Nah itu tumit. Tumit itu kan sering pecah biasanya. Pecah-pecah gurine ya. Itu kalau sampai kering betul itu akan tambah dalam, tambah sakit ya. Sampai getin. Kadang ono arek mlaku iku lho, kok sikile getin. Nah, ternyata apa ya iku mang tungkake iku mang pecah-pecah. Perlu dikei pelembab. Ya, tungkaknya dikasih pelembab supaya kulitnya itu lembab, ndak kering, ndak pecah maneh. Apa mereke kalau dhewe. Ya, arek lanang iku prei ngono iku gatik ngono. Wis gatik ya, enak ya. Itu kan lubang-lubang pecah-pecah itu harus terbasuh. Makanya ketika basuh kaki, terutama bagi kaki yang pecah-pecah harus lebih teliti lagi. Ya, diusapi ujung-ujung jari, kemudian tumitnya itu. Ngono diusapi, aja sekedar dikemelucur tok, dikelocor tok. Itu khawatir enggak masuk airnya. Perlu digoslu, ya, perlu dibasuh. Karena sunnahnya kan juga diusap-usap ya, digosok-gosok itu sunnahnya. Haram bangka itu. Iya lek sikile bayi kan pecah belas. Far'ono ta iki ana cabang masalah suci la udakhalat lan mlebu apa syaukatun ri. Ana ri, sikile kena ri. Mlakune iku nang kebonan, nang ndi wong biyen nek ngene iki nek sikil kena ri. Lek saiki gak ono paku ya. Nek ri kan gak ono kene ono ri. Ya jarang kecuali dia ke kebon karena iku ri. Wong biyen ngene iki jenengane. Nang ndi nang sawah nang kebon kena ri ngene iki. Nang barongan. Saiki gak apa paku. Fi rijlihi ing dalam sikile wong wa baron pertel apa ba'duha sebagane saukah wajib mongko wajib apa qoluha nyoplok saukah wa ghuslu mahadhiha lan basuh panggonane saukah li'annahu karena setune mahal iku sora dadi apa mahal dadi iku fi hukmi dhahiri ing dalam hukum jaba fa ini statarot mongko lamun ketutup apa kuluha apa syaukah kuluha yo sekabehane syaukah sorot mongko dadi apa syaukah iku fi hukumil batin ing dalam hukume jero kulit fa yasilu mongko sapa wudu-wuduke wong walau tanah fato lamun melentung masih bahas siji maneh ada kaki yang terkena durinya tampak si ono itu ketika wudu durinya harus diambil paham rek karena bagian dalamnya duri ini itu adalah termasuk hukum zahirnya paham kudu dipek diambil gak dipek ya loro rek ya kecuali duri tadi itu masuk ke dalam semua jeret ya wis lek ngono ya wis mlebu nya nek. Jadi itu ndak wajib dilepas ketika wudu, ndak wajib diambil. Tapi wajib juga korek loro itu. Nek beling ngene kaya wis ngene. Dah. Walau tanafato, lamun melentung. Mati melentung kan. Dia melentung ya, melentung. Kayak berair nih kan. Gudiken apa ya? Itu kan melentung aja nih itu. Ya, itu kalau sudah cairannya kan cairan putih. Cairan putih itu lama-lama menjadi busuk. Ya, jadi busuk jadi warna pink tambah busuk mana jadi kuning. Nah, itu. Itu godek wa ala alihi. Pengalaman narek pondok gak gudiken niku jarine turun diterima cari mondok nek durung gudiken. Iku paradigma biyen rek. Saiki aja gawe ngono. Ya gawe ngedem-ngedem arek mondok. Berarti mondok amben diterima lek gudiken niku ngono.
kayak ngedem-ngedem arek sing mondok lega, oh berarti diterima arek mondok rek niku Gusti Allah. Fi rijlin kalimatnya ya apa itu? Melentung sapa wong fi rijlin ing dalem sikile aw ghairi utawa liyane rijlin lam yajib mongko ora wajib apa ghuslu batinihi basuh jerone tanafut iku malam ya tasyaqqaq selagi ini ora pecah apa tanafut itu. Tidak perlu dibasuh bagian dalamnya kecuali memang sudah terbuka kulitnya sing melentung iku gudike wis terbuka, airnya keluar, maka bagian dalam melentung iku kudu kena banyu, harus kena air. Fa in tasyaqqaqa mongko lawan pecah suwek apa tanafut wajib apa ghuslu batini basuh jerone tanafut malam yartatik selagi ini ora dadi apa yartatik rapat ya, jadi rapat ora dadi rapat apa tanafut. Intinya begitu, lubang-lubang yang terbuka itu harus terbasuh. Tambih nutai iki ono pengiling suwiji zakaru padha nutur sapa ulama fil ghusli ing dalam basuhan anawi ing sak meneh ghusl iku yufa ing ngapura apa an batini uqadish sya'ri jerone pira-pira bundelane rambut. Fil ghusli berarti ya rek, fil ghusli berarti ya adus ya, fil ghusli dalam adus. Ketika mandi itu loh, rambutnya di gelung atau keriting merentel-merentel ya. Oh, ruwet, golek pucuke gak ketemu. Itu yukfa. Kalau digelung beda lagi ya. Ai idzan aqada tegese nalikane dadi kebundelan apa sya'ar binafsi kelawan awak dhewe ne sya'ar wa ulhiqa lan dipadakno biha kelawan uqadi syari sapa man wong ubtulia kang dicoba sapa man binahwi tubu'in kelawan sepadane pira-pira lingso. Ngerti lingso sampean apa endoke umo asiko kang tetemu apa tubuh bi usuli syarihi kelawan pira-pira poe rambuté wong hatta mana sehingga nyegah apa tubuh usulal ma'i ing tumekone banyu ilaiha maring sya'ri utawa maring roksi ya. Walam yumkinan ora kok ngapa izalatuhu ngilangi tubuh. Ya apa lek ngono iku? Hah, dikek ya apa rek? Ya. Nemen tumo iku nemen ya Allah ngendok wakawe ngono. Kira-kira gatel sirah ngono iku rek. Ketika dalam kondisi panas ya, kondisi kepanasan ngono kok wae upacara ngono, upacara kan panas, gak topian gak apa. Oh, iku tumoe kepanasan rek. Sampe ndeleng-ndeleng ngene-ngene. Oh. Dijarno wong niate apa niate ngingoni makhluke pangeran. Ojo rek. Berseni. Iku bahayanya nang koncone, miber nang koncone temen. Iki arep wedo bisa ketumo. Nanti mau rek. Ya Allah, gak ketemu. Waqad sarraha lan teman-teman jelasno sapa syaikhu syuyukhina gurune pira-pira guru kita Zakaria Al-Ansari rupane Imam Zakaria Al-Ansari gurune ngono ya. Gurune Kiai Musannaf. Berarti gurunya Syekh Zainuddin Al-Malibari, gurunya Syekh Ibnu Hajar Al-Haytami yaitu Syekh Zakaria Al-Ansari. Bi annahu kelawan sunni Zakaria iku la yuhiqu ramadana sapa Zakaria biha kelawan uqadi sya'ri bal alaihi balik iku wajib ngatasi wong atayamum utawi tayamum jarene
Lakin kala tapi ini dawuh sapa tilmidhu murite Zakaria, syekhuna rupane guru kita. Berarti sapa? Ai Ibnu Hajar Al-Haytami. Ngono. Waladi ing dawuh waladi utawi dawuh yutajahu kang dikuataken apa alladzi iku al-afu di ngapura idharurati krana darurat sanore. Wasadi sautai kaping 6 furudul wudu iku tartibun urut-urut dari niat basuh wajah dan seterusnya itu harus tertib kama barang dakaro kang dzukira kang ditutur apa min takdimi ghusbil wajhi saking dhisikno basuh wajah fal yadaini mongko tangan loro farok si mongko sikil si farok si kemo sirah fari jalaini mongko sikil loro maca farok si tapi maru maca firri jalaini dadi metu sikil gopo ya utak iku ngono ya lil itibai krana manut walawin ghamasa lamun surup selurup kok surup ambek selurup aja titik ya sapa muhdisun wong kang hadas walau fi ma'in senajan ing dalem banyu koli kang setitik biniatin kelawan niat muktabarotin kang diwilang-wilang niat yang muktabar niat yang sudah sesuai dengan syaratnya lima sang barang maro kang wis kliwat apa ma ajzaa mongko nyukupi apa inhimas hu ing wong anil wudu'i saking wudu walau lam yamkus senajan ora meneng sapa wong fil inhimas ing dalem selurupe ora meneng zaman ing dalem mangsa yumkinu kang kang fi ing dalem zaman apa tartibu urut-urutno. Naam yo bener jarene ajzaahu lawi tasala lamun atu sapa wong biniyati kelawan niate wong fayustaratu mongko disyaratno fi ing dalem iktisal apa tartibu urut-urut hakikatan kelawan sak nyatane wala durun ora bahayane apa nisyanu lumatin lali sak cemleret sak delemok aulumain utawa pira-pira delemok pira-pira cemleret fi ghairi a'dha'il wudu ing dalem liyane pira-pira anggotane wudu titik mana. Yang keenam adalah tertib ya. Berarti urut. Ini yang apa ini yang harus dipahami dalam mazhab Syafi'i. Kudu urut. Tapi ternyata ketika inhimas itu ndak harus tertib. Ini beda deh. Sehingga dalam mazhab Hanafi tertib itu memang tidak fardu. Tidak rukun wudu tapi apa? Sunnah. Dalam mazhab Hanafi itu sunnah. Makanya mazhab Hanafi andaikan tidak wajah dulu, tangan dulu. Soalnya tangannya rusuh, tangan disik, baru sikil, baru wajah. Nah, itu. Karena kalau tangan dulu, kok basuh wajah, kok wajah melok rusuh, ngono kan dari ini. Kira-kira ngono. Itu boleh dalam mazhab Hanafi tertib sunnah. Dalam mazhab Syafi'i tertib itu rukun. Tapi dalam kondisi masalah yang lain, contoh, ketika ada orang wudu, seluruh itu bahasa Indonesia apa? Nyelam, jadi tenggelam itu kepaksa nyelam ya, di kamar mandi, sampai langsung masuk, belum, itu kan ya, masuk nang kamar mandi, belum. Itu niat ketika kalian di dalam air sudah cukup. Paham, Bre? Gak usah digerak-gerak no tangan. Ini kan wis tulis kabeh. Paham? Itu. Loh, berarti gak tertib lek ngono. Coba ayo. Kan bareng. Iku jenenge tertib tapi apa? Bareng. Dijamak. Oleh dari jamak iki bareng iku oleh. Meskipun dia itu ketika di dalam nyelamnya itu cepat. Jadi ketika itu langsung niatnya. Ingat, niatnya itu ketika sudah tenggelam semua. Airnya badannya atau anggota wudhu sudah terkena air semua itu baru niat. Itu sah, ada sah. Tolong diingat-ingat. Tapi kalau niatnya, nah ini ya, kalau niatnya itu belum sempurnanya anggota tubuh kena air, contoh
Masuk dulu kira-kira wajah dulu apa kaki dulu? Kaki dhisik gak mungkin, oh tangan dhisik. Seluruh tangan dhisik ya. Tangan dulu. Berarti ndelosor ngono ya. Oke. Ngono. Atau kaki dulu melangkah ngono. Paham enggak ya? Setelah kaki atau tangan dulu, baru kan wajah kan? Nah, ketika pas wajah ini itu dimasukkan gini, itu niat. Paham Rek? Niat. Tapi tangan belum kena air, maka yang masih terbasuh adalah wajah saja. Karena apa? Mustakmal. Kan airnya ini kita bahas aja sedikit ya. Airnya banyak gak mau, bukan masalah. Airnya sedikit kurang dari 2 kolam. Seluruh. Di sini kan ada kalimatnya mana tadi? Ini. Walau fima'in qalilin. Tadi loh. Meskipun pada air yang sedikit. Sedikit itu apa? Ya kurang dari 2 kolam. Niatnya ketika awali huslin minal wajhi, wajah. Seluruh kan wajah, ketika wajah itu masuk air niat nawaitul wudu'a. Tangannya belum masuk. Paham Rek? Maka bagaimana? Airnya mustakmal. Tangan kaki belum dibasuh, kepala belum. Makanya kalau airnya sedikit, ojo niat dhisik. Lek kepingin kum. Ya. Wis masuk, ketika sudah basah semua rata niato nawaitul wudu aja kok lek ngono gak apa-apa bareng. Paham ya? Ini terusan. Balau kana lamun ana iku alama ing atase barang ada kang lene apa ma aqdoahu ing pira-pira anggotane wong apa maniun perkara kang nyegah kasamin kaya lilin lam yadurra mangko ora bahayani apa kama kaya barang istadharo kang mrih pertelahu ing masapa syekhuna guru kita Ibnu Hajar Al-Hitami walau ahdasa lamuno hatta sapa wong ajna balan junub sapa wong ajzaa mengko nyukupi apa hadas ing wong ajzaa mengko nyukupi ing ahdasa hu ing wong apa al huslu ya ajzaa mengko nyukupi ing wong apa al huslu adus anhu masangking hadas lan junub biniyatihi kelawan niat gusel wala yajibul ora wajib apa tayakunu umumil ma'i yakin sumramai banyu jami'al udwi ing sekabehane anggota bal yakfi balik cukup apa ghalabatu dhanni ngelindie penyono bihi kelawan umumul ma tambah titik mana ya jam piro farun utai kono cabang masalah suci titik mana lau syakalamun mamang sapa al mutawaddi wong kang wudu awil mugtasilu utawa wong kang adus fi tathhiri udwin ing dalem nyuceni anggota qoblal faraghi ing dalem sadurunge rampunge min wudu sange wuduhe wong au huslihi utawa aduse wong tahara mongko nyuceni sapa wong ing udwin wa kadzalan kaya mengkono-mengkono udwin ma utai anggota ba'dahu kang ing dalem sause udwin fil wudu ing dalem wudu au ba'dal faraghi utawa ing dalem sause rampung min tuhri saking susucine wong ya apa lam yu'assir mongko ora nglabeti apa mamang walau kana lamun ana apa asyaku mamang iku fi niyatin dalam niyate lam yu'assir mongko ora nglabeti apa syak fi niyat aidon halimane alal aujahi ing atase qaul kang luwih kuat kama koyo barang fi syarhi minhaji kang tetep ing dalam syarah kitab minhaj li syekhina kedua guru kita kitab minhaj itu adalah karangannya Ibnu Hajar Al-Hitami ada 2 minhaj itu minhajut talib minhaj ngene bentar minhaj syarat minhaj itu minhajut talibin pengarangnya Imam Nawawi kemudian disarai oleh imam gurunya Kiai Musannif ini Ibnu Hajar Al-Haytami namanya Tuhfatul Muhtaj ngono ya minhaj
syarah Minhajut Thalibin disyarahi oleh Ibnu Hajar Al-Haytami, namanya Tuhfatul Muhtaj. Ibnu Hajar ini punya teman yang pada pendekar fikih, gitu ya. Imam Romli, ya, Syihabuddin Romli, Asy-Syafi'i As-Shaghir itu juga mensyarahi kitabnya Imam Nawawi Minhaj Mang, namanya Nihayatul Muhtaj. Nah itu Z, bukan. Berarti ono loro ya, syarah dari Minhaj yang kita ketahui itu. Tuhfatul Muhtaj, kemudian apa maksudnya? Nihayatul Muhtaj. Ya. Itu dari yang disyarahi adalah kitab Minhajut Thalibin. Lah Minhajut Thalibin ini adalah ringkasan dari kitab Al-Muharrar, ngono ya. Jadi kitab Al-Muharrar sebelumnya Al-Ghazali. Imam Al-Ghazali punya karang kitab namanya Al-Muharrar. Al-Muharrar ini diringkas oleh Imam Nawawi, namanya apa, Bang? Minhajut Thalibin. Wis paham? Apa aku alik aku kayaknya? Ya apa, Bang? Minhajut Thalibin itu adalah ringkasan dari kitab Muharrar. Muharrar itu karangnya siapa tadi? Bukan Imam Rafi'i, Imam Rafi'i. Al-Muharrar ini meringkas dari kitabnya Imam Al-Ghazali, namanya kitab Al-Wajiz. Nah, wis ngono lah iku nyambung apa. Jadi Kiai Musoneh biyen niku ngene, ada kitab disyarahi. Setelah disyarah diringkas oleh muridnya. Ngono lho. Nah, muridnya ini ndelok tak syarahi maneh, ngono. Yo bulet ngono. Tapi itu kan sebuah karya. Karena setiap ringkasan pasti di sana itu ada pendapat dari si pengarang, ngono lho. Dari diringkas kemudian dijabarno maneh. Wah, ini kurang jelas iki, tak jabarno maneh. Ada pendapat dari si pengarang maneh. Ya ngono iku. Diambakno, disempitno maneh, diambakno, disempitno maneh, disarai, diringkas, disarai, diringkas, disarai, diringkas, ya ngono iku. Saiki wis gak usah. Ono ringkasan, dadi apa? Dadi makalah, dadi iku yang ringkasan kabeh. Kalau jurusan syariah ngono. Wa qala fihi qiyasu ma ya'ti fi syakki. Sakmene dhisik, wallahu alam. Astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataaya, rabbi zidni ilman nafi'an wa waffiqni amalan maqbula. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.